Halo Lur, piye kabare? Ketemu nih karo aku Satrio Woyo, channel paling santuy ndak Korea. Ndak video kuki arep nduduhi ndak awakmu Lur. Transportasi paling santuy ndak Korea. Pengen roh transportasi apa kuwi? Delok terus video iki Lur ya. Oke Lur, saiki aku lagi ndak taman karo si Mintul. Pengen roh Mintul kayak apa? Ini dia si Mintul. Transportasi paling santuy dak Korea Lur. Nyapa tak jenenge Mintul, mergone bit. Mini betul terus mentul-mentul. Sadeli so mentul-mentul Lur, iki enak Lur. Ngampe bolong Lur, sadeli. Saking ganase sing numpak. Oh iya. Mintul iki tak gawe kurang luweh meh rong tahun Lur. Aku mbien tuku ndak toko online 400.000. Sombong amat. Saiki mergone medhuk arek 350 jan kampret renek wis medhuk iram. Oh iya Lur, Mintul iki bagiku kaya kanca kentel. Dijak yang dindi los gak rewel. Jan pau enak Mintul to Pak Lur. Iki lah ndak omah jenenge skuter, lek ndang Korea ngarani gibote. Mesakne Mintul, Lur. Ora tau tak lapi, ora tau tak umbah, ora tau tak pacai, tapi panggah penak tak tumpaki Lur iki. Jen bagi cookies istimewa iki. Oh iya Lur, tak omong ya, lek awakmu duwe barang apa kuwi barang bekas apa barang anyar, barang urip apa mati, lek iso dirawat Lur ya. Dirawat, dirumat, dipacai ben dadi barang sing istimewa dan berkarisma. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suci ku kau buang-buang. Tak tuduhi fitur-fitur sing enak skuter iki Lur. Setire kena ditekuk-tekuk iki setire. Iki barang yo kena ditekuk. Kena ditekuk, iki kena ditekuk, jen praktis pokoknya iki. Tigaunya nanti ini jen poin nak iki kayaknya nanti praktis, serah ribet nggak iki Lur. Tumpak nih bis yo iso, kereta yo iso, lebok nih koper yo iso, keren loh. Terus iki harus nge stop kontak Lur. Iki voltase baterai on off. Oh iya, ndak skuter iki enek telung mode. Mode pertama kecepatan 20 km per jam, mode kedua 30 km per jam, mode ketiga 40 km per jam. Aku nggih mode 3 Lur. Iki mode paling banter iki 40 km. Ndak kene rem. Terus ndak kisor kene iki enek lubang USB Lur, ndak ngisor kene iki. Tara. Kok ndak kene iki nek lubang USB ne. Dadi iso gawe ngecas HP. Iki lampu Lur. Iki bel. Lampune wis LED. Padang iki lampune iki. Terus ndak kene nek lampu kelap kelip. Nah. Dan lampu dugem iki kelap kelip Lur. Kena dingin dugem iki lek bengi-bengi bengi nyangkruk. Karo bola-bola. Terus iki sadel iki iso mentul-mentul ndar kene iki. Oh iya. Bane mburi iki bane tanpa angin Lur ya. Patet di ban mburi iki kan. Lah sing ngarep iki bane gawe angin. Kompo iki Lur ya. Sekoke yo lumayan, lumayan atos mesti. Baca. Iki aksesoris tak tambahin dhewe. Killer tak dudui cara neng ganti mode. Ganti mode 1, mode 2.
lur, iki lur tak warai carane ganti mode. Mode 1 carane pencet power mode, ganti mode baru mode 2, mode 3, mode 1 lek wis di pencet power. Ganti mode 3, pencet power 1 2 3. Oke, mode 3 mode paling banter 40 km per jam lur. Oh iya, tapi lek batune kare entek, mentek ora. Mentek kecepatannya menurun lur. Ora arep 80. Paling kudu 37, 35. Nanti lek iso lek voltasene iki. Voltasene iki 40,1 sene. Lek 35 entar dicas wae. Bangkatan baterai. Aku soalnya wis ketakutan baterai. Nonton aduh lur, nempoh. Iya lor, menurutmu lor lihat di gendong mah cocok lah lah hingga ngopi lewe tuku bumbon oke lor, seputar ini lihat di gas ini langsung ini gak bisa ngaku lor gas ya jadi caranya ngelakuin ini disurung titik sih yang ngarep lagi di gas nah ini gelem ngaku lor tapi lihat keadaan mandek gas lah kelem aku ya rambut serung disek dan nyampe lupa lor kena lor hihi oh iya lor kekurangannya skuter ini ki ana suaranya kreket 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 ndak baik ini lor kadang tupaknya pahamnya kreket kreket kayak amben digawe manten anyar ngono kae kreket-kreket saking ganase sing numpak iki lur ya. Oke lur, aku arep test drive skuter iki ya. Aja lali gawe helm. Wah, seret lur. Helme butuh pelumas helme. Dasel seret. Lur reviewnya transportasi paling santuy dan aku lagi mau disun aku mau penampakannya skuter mini imut kesayanganku ya lah kamu seneng karena videoku aku mau aja lali ya di like di komen di subscribe ya lur ya bye matur suwun